Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman katsira amma ba'du. Ila hadratil muhtaramil kiramil mukarramin sedayaning para alim ulama ingkang tansah kalu ta'zimaken Dewan Syuriah MBC Kecamatan Ngasem, pengurus tangfidiyah serta banom-banomipun NU nggih saking Kecamatan Ngasem, Pak Lurah, Pak Wo, Mbah Mudin, Bayan, Cari, BPD, RT, RW, Pak Mantri, Bu Bidan, sadukun bayine menawi rawuh. Bapak Ibu ingkang menila langsung kemawon. Kula njenengan urip teng alam donya niki diparingi kebebasan dening Allah dikongkon milih perkara loro. Sing nomor setunggal kula njenengan angsal urip ijen utawa uzlah. Sing nomor kalih kula njenengan angsal urip kumpul karo wong utawa mukhalathah. Sing nomor setunggal kula njenengan angsal urip ijen utawa uzlah kranten napa ternyata sedaya dosa ingkang kula njenengan lampahi ternyata ujung-ujunge sebab kumpul karo wong. Wis to alima kaya apa sugih kaya apa nek jek kumpul karo wong mesti jek nglakoni dosa. Ngeten iki ketoke ya apik ya rukun ya kompak. Tapi nek jek kumpul karo wong ya jek nglakoni dosa. Kula munggah mpunten sing ngrasani dik wau. Ih cah wis payu rapi to urung ngwenyek modele. Anak kula matuk 3 Ibu. Pangapunten nek bojo nembe setunggal. Kadang-kadang enten tiyang gadah damel wong wedok-wedok do ngelumpuk do ngiwangi kaya rukun-rukuna. Ana sing ngulek lombok, ana sing ngulek brambang. Kadang-kadang lomboke urung ajur, brambange urung ajur, tapi tanggane wis ajur. Ibu tasik istiqomah ning ngrasani. Lha kok tasik piye to? Mulane kula njenengan nek kepengin klebu swarga, dalan sing paling gampang aja urip kumpul karo wong. Ning dhuwur gunung dhewe mangan godhong-godhongan saenenge salat tok zikir tok mati langsung klebu swarga wong ora tau kumpul karo wong. Sing pertama. Sing nomor kalih kula njenengan angsal urip kumpul karo wong utawa mukhalathah. Kanjeng Nabi dawuh, "La angsabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairum min ibadati rajulin munfaridin 40 sanatan." Sapa wong sabar kumpul karo wong sak jam wae, sapa wong sabar kumpul karo wong sak jam wae, mongko wong iku ngalahno ibadahe wong sing urip ijen 40 taun. Maksudnya sabar kumpul karo wong niku pripun Bu? Ya sabar kumpul wong sing apik, ya sabar kumpul wong sing elek. Maksudnya nek ana wong apik ya diapiki, nek eneng wong elek diapiki kok dieleki. Ana wong apik diapiki ben tambah-tambah apike, ana wong elek diapiki ben gak nemen-nemen eleke. Kula jenengan urung diarani wong sing apik. Urung diarani wong sing apik nek durung iso ngapiki wong sing kelakuane elek. Nek diangen-angen Bapak Ibu, urip niku mirip-mirip salat. Ana salat ijen diarani salat munfarid. Ana salat kumpul karo wong diarani salat jamaah. Salat munfarid, salat ijen ganjarannya pinten, Pak? Setunggal nek ditompo. Salat ijen niku ketompone rada angel. Soale khusuk ya ora, fasih ya ora. Allahu akbar kaya-kaya khusuk-khusuk. Grimis klotak-klotak bongkoh pemenanku. Angel-angel ketompone angel. Tapi nek salat jamaah, salat kumpul karo wong, ganjarannya pinten? 27 tek akeh ketompone timbang orane. Berarti kesimpulannya apa ini urip dhewe karo urip kumpul karo wong? Apa ini Bu? Karek wonge Bu. Soale ana wong tatanan wis apik, keterak wong kuwi bujat kabeh ya ana. Ana wong wedok nek petuk wong nyelatunan ya ana. Teng mriki nggih enten tiyang model ngoten niku. Senengane nyelatunan. Wonge ya teko. Kon maju sitok nggo conto kene. Wong modele ngoten. Ngapunten Pak Lurah. Dalu niki kula kepengin bahas tabaruk ngalep keberkahanipun setunggaling hadis. Niki kula kutip saking kitab Nasoihul Ibad babul khumasi luhur dhewe.
ana wong limo terus e Kanjeng Nabi sing wajib diapiki senajan kelakuan elek. Kanjeng Nabi dawuh manis takhofa khamsan khasira khamsan. Sapa wong remehna wong limo iki mongko wong iku ngrusak perkara limo liyane. Sapa sing wajib diapiki senajan kelakuan elek? Setunggal ulama. Kanjeng Nabi dawuh manis takhofal ulama khasira dina. Sapa wong remehna ulama mongko wong iku ngrusak agama. Sapa wong remehna ulama mongko wong iku ngrusak agama. Ana kiai apik ya diapiki, ana kiai elek. Diapiki. Eneng kiai sing kelakuane elek. Yo eneng aja eneng ngono. Sing nyeklimik yo tersinggung perasaanmu. Ana kiai apik diapiki ben tambah-tambah apike, ana kiai elek diapiki ben gak nemen-nemen. Elek, kena apa tau kiai apik kon ngapii, kiai elek kon ngapii. Sa elek elek e kiai, sa elek elek e ulama, jasane kata, jasane kata. Contoh, solat subuh teng ngriki pinten rakaat? Kalih, nganggo kunut napa mboten? Padha karo aku berarti sampean. Soalnya aneh sing gak nganggo kunut. Sampean kok ngerti nek solat subuh rong rakaat nganggo kunut ngoten niku ya apal Qur'ane ya apal hadise. Akeh wong ngapal Quran ngertine aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana masyhuda. Ora nerangke rakaat. Hadise Kanjeng Nabi sing masyhur, sallu kama raaitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat, terus Kanjeng Nabi. Jenengan nate ngertos salat Kanjeng Nabi. Lah kok roh nek salat subuh rong rakaat sing ngandani sinten? Lah kiai. Ngeten lho Pak. Ibaratnya ilmune Allah niku sumberan, Kanjeng Nabi niki sanyo sing nyedhot. Ulama niki paralon sing ngeter-ngeterno banyu. Sampeyan kok gedeng karo paralon? Paralon cilik ketok. Sampeyan wani ngetok paralon berarti sampeyan wani gak keduman banyu. Sampeyan wani elek karo kiai, elek karo ulama berarti sampeyan siap gak keduman ilmune Gusti Allah. Tapi benjing nek enten kiai aja celuk di paralon liwat, paralon liwat. Ya aja celuk ngono niku namung contoh kok kok celuk. Maksud kula niku mas yo kiai cilik-cilik lak yo aja remehke. Maksud kula niku kula Pak, ngapunten Pak Lurah, biasanya pengajian teng pundi-pundi nek 5 menit, 7 menit maksudnya ning kene wis ning jahe, wis ning ngoten lho maksud kula niku ngoten. Kawit mau ora paham-paham tak wasi panitia iki piye. Pun-pun Allahumma sholli ala Muhammad. Kok tambah golek panitia dadakan wis rungokno ngene. Urusane panitia jahe karo banyu iki urusane panitia. Terus ngeten. Terus apa sing diarani ulama? Kok Kanjeng Nabi wasiat ape ana karo ulama senajan kadang-kadang ulama niku duwe kelakuan elek. Sapa sing diarani ulama? Apa wong sing ketonan putih? Apa wong sing nganggo jubah? Apa wong sing surbani gedhe ngoten niku sing diarani ulama? Niku pakaian kesaenan, nggih kadang-kadang ngoten, nggih kadang-kadang mboten. Wong buktine saiki ya akeh wong ketonan putih, jubahe gedhe, surbane gedhe, tapi nek roh dhuwit matane abang. Ijo jaman Pak Harto. Jaman Pak Joko Widodo iki dhuwit sing paling gedhe rupane. Apa akeh wong penganggone kaya penganggone nabi sing diagem para sahabat, tapi kelakuane kaya dajjal. Makanya terus Imam Ghazali sing diarani ulama niku alladzina yaj'aluna ulumahum litaqarrubihim ila Allah. Ulama itu orang-orang yang menjadikan ilmunya agar dia lebih dekat kepada Allah. Awake dhewe sebagai ulama parek karo Allah, umat sing dibina yo parek karo Allah. Ya ora tak terusno wong sing mbok wasi sing nyugahi jahe model ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki soalnya judulnya silaturahim ulama karo umaro. Aku tak bahas ulama edisi, kok lagi umaro e. Tekon didik menek cerita. Oh jaya. Sing darane ulama niku alladzina yaj'aluna ulumahum litaqurrubihim ila Allah. Sing darane ulama niku wong-wong sing dadekno ulama niku kanthi ilmune wong iku parek karo Allah. Awake dhewe sebagai ulama parek karo Allah, umat sing dibina parek karo Allah. Dadi ulama niku ora iso didadekno tukang becak terus deklarasikno iki dadi ulama ora iso.
Saiki gampang sak dalan-dalan iki lho saiki ulama, ulama jadi-jadian. Ulama niku wong sing dadekno ilmune parek Allah, awake parek Allah, umat sing dibenahi ya parek Allah. Ngeten lho Bu. Ulama kuwi ra kudu ngimami masjid, ra kudu ngimami musala, ra kudu duwe pondok. Sapa wong sampean sawang kok eling Allah. Najan tukang becak sampean sawang kok tek eling Allah. Oh iku ulama. Najan tukang ngarit, tukang ngedos, tapi sampean nek deg-deke parek Allah iku ulama. Contoh ngeten, jenengan nyawang kula kok tek iling Allah, oh kula ulama. Jenengan nyawang kula kok tek iling duwe, oh berarti kula blantik. Wong kiai disawang kok ora ngelingno Allah itu jenenge blantik. Tapi ngapunten akhir-akhir niki kathah ulama ingkang dipun remeh. Contoh. Teng ngriki enten TPK enten diniyah nggih. Teng pundi TPK ini? Teng ngriko. Bu, umpama sampean duwe anak perawan dilamar cah loro. Siji kepala TPK, kepala diniyah, nomor loro kepala SMP negeri. Cara wong kene iki milih kepala sing arep ta sing guri? Kepala sing arep enten apa Kang santri kok dolan iki mejite ta diniyah sing bangun nek ning santri dolan prasane tarian. Boten Bu sepindah silaturahim ingkang nomor kalih yo gani jenengan niku remen kula. Lah kula nggih sak wangsule nggih remen nek angsal kula rumat piyambak. Lho iki nglamar to Kang? Nggih, ngeten lho Kang padha-padha santrine tak istikharah dhisik kira-kira apik to ora maslahah apa ora ngono model. Nek dilamar kepala SMP negeri wis ora sah istikharah, wis mesti apik. Teng mriki enten model tiyang ngoten niku. Aku wis roh wonge kok. Nduwiluk rawane ndangak ngene. Nek delok nasibe santri kuru-kuru rapat tak neng sing anu, ya Allah, ya Allah. Nomor 1. Ana kiai apik diapiki, ana kiai elek. Terus sing nomor 2. Sapa sing wajib diapiki senajan kelakuan elek, umarok pejabat pemerintah. Kanjeng Nabi dawuh manis takhafal umara khasirat dunya. Sapa wong remehna pejabat pemerintah, mongko wong iku ngrusak donya. Ana lurah apik ya diapiki, ana lurah elek diapiki. Kami tuwa apik diapiki, kami tuwa elek. Cari apik diapiki, cari elek. Ngapunten Pak Wo, kula mboten seneng nyebut perangkat Pak Wo. Soale perangkat niku nek disingkat ra patek tepak. Perangkat perang karo masyarakat. Totonane pejabat ora tau padha karo rakyat. Kula seneng niku nyebut pamong. Pamong niku nek disingkat apik, pamong opahe momong. Dadi lurah momong masyarakat diopahi opahe jenenge bengkok, kami tuwa mamang masyarakat diopahi opahe jenenge bengkok, mudin bayan momong masyarakat diopahi opahe jenenge bengkok. Mulane tulung wong sendang riki tulung. Jenengan nek njaluk tanda tangan tek Pak Wo, tek Mbah Lurah, tek cari tulung. Nek njaluk tanda tangan tulung mboten sah nggawa rokok. Perkara wis diopahi bengkok. Kok ana lurah, ana pamong, ana kami tua kok njalukan rokok, lapurke iku jenenge gratifikasi. Iku iso ngringkuk ning penjara diterusno iku. Aja keplok. Keplok iku panggilane setan. Ya wis biasa ngono ae kok aten keplok. Pak Wo kok utak watuk ning apa Pak Wo? Mboten niki guyon Pak Wo sampean nok tambahan. Pamong opahe momong. Lih, kena apa to pejabat apik kon ngapiki, pejabat elek kon ngapiki? Ngeten Bapak Ibu. Bangun pemerintahan sing apik niku penting. Tapi bangun masyarakat sing apik niku luwih penting. Kranten napa pejabat pemerintah terbentuk dari masyarakat. Wis to ngeten. Indonesia ki ayo dirumat sing apik. Aja pengin gawe negara anyar. Aja kepengin ngerusak negara sing wis tatanan dadi iki. Ayo masyarakatnya didandani. Ki sing teko kabeh ki wong NU ya. Jajal, tak jajal. Biasanya wong NU iki rowan biasanya. Nek gak roh berarti desa kene iki. NU ne ra patek tenanan. Siapa kita? Nek kula muni siapa kita niku nek jawab NU lho Bu, sing kuat, sing keras. Siapa kita sing jawab wong limo. Ngono kok ciri wong NU tenanan. Tak baleni sing semangat. Dalu-dalula mboten napa-napa nggih. Siapa kita? Siapa kita? Pancasila. Pancak piye nek jawab piye-piye?
Pancasila Jaya. Tak boleh nih. Siapa kita? NU, Pancasila, NKRI, Nusantara. Deso, deso. Nusantara milik kita. Tak boleh nih, sing semangat, sing kompak. Siapa kita? Siapa kita? Pancasila, NKRI, Nusantara milik kita. Wes wes. Bangun tak baleni. Bangun pemerintahan sing apik niku penting, tapi bangun masyarakat sing apik niku luwih penting. Kranten apa pejabat pemerintah terbentuk dari masyarakat, termasuk kanca-kanca Banom NU ngadakno silaturahim santunan itu tujuane pengin dandani masyarakat. Supaya masyarakat e apik. Nek masyarakat e apik, mesti pimpinane apik. Contoh, contoh. Ibu bapak ngapunten, tahun 2019 niki kula njenengan ngadepi musim politik. Tahun politik ana pocongan presiden, ana pocongan DPD, ana pocongan DPRD, ana pocongan DPR provinsi, daerah ana DPR pusat. Kira-kira wong sendang riki, kira-kira. Kira-kira ki nyoblos calon DPR sing apik apa calon DPR sing ngandum duit? Kira-kira nyoblos calon DPR sing apik apa sing ngandum duit? Rungokno Pak Wo, wargamu Pak Wo. Lah nek kelakuane rakyat yang geragas model ngene iki, ya aja arep-arep pimpinan sing apik. Kula lho ngapunten Pak, mboten ngandel sak kuku ireng. Tik lurah, tik bupati, tik DPR, tik presiden gubernur dan dadine perkara ndum duwit ora ngandel nek wis dadi ra pengin balekno duwite ora ngandel. Lah sing dadekno wong korupsi niku sapa? Ya wong-wong ngene iki. Ibu, 100.000 duit sogoan kanggo nyoblos ora nyebabno jenengan sugih. Demi Allah ra ngarah sugih gara-gara nampa duit 100.000. Tapi nyebabno negara rusak perkara gara-gara antum duit, negarane dentekno, duwite dentekno calon DPR DPR gara-gara wayah dadine antum. Wis, titeni. Besok kalau ada yang serangan fajar, bu nyoblos kula niki, maaf. Duwe iki ora nyebabno aku sugih, tapi nyebabno jenengan korupsi pun aku nyoblos sampean, tapi sing apik. Ngoten nggih? Rapat setuju modele sampean. Lho, duwe kok ditolak to Pak jare? Mbok sak karepmu, Pak, Pak. Wis ngeten. Mulane ngapunten, NU niki ngajake napa? Masyarakat iki didandani sing apik. Nek masyarakat HP inggal gelisah suatu saat kula jenengan bakal duwe pimpinan-pimpinan sing apik Allahumma. Contoh sing terakhir saka pemerintahan, contoh niki desa napa jenenge Sendang Harjo. Wong Sendang Harjo ki umpama pocongan lurah misale iki contoh ora tenanan ben sampean niku paham. 70% wong Sendang Harjo santri, 40% preman. Tak baleni contoh Sendang Harjo 70% santri, 40% preman. Terus ana pocongan lurah jagone luruh santri karo preman, kira-kira pocongan lurah munang pendhe preman. Lah nek menang preman berarti wong kene akeh preman macak santri. Wong 70% santri kok menang preman, piye yo nek kon jelasno ki. Ya Allah, ya Allah. Maksud kula ngeten lho Pak, Bu. Nek 70% santri mesti seneng dipimpin untung kak lurae sampean. Lah ning apa? Santunan anak yatim ngene iki sampean yo ndukung nyumbang akeh dhewe. Pak Wo nyumbang piro Pak Wo iki? Kok ndang ngontur-ngontur teko tok ra nyumbang. Pak Lurah nyumbang pinten Pak Lurah? Nek padha-padha santrine setel yo nyumbangi yo akeh wong padha santrine kok. Pun nomor 1 sing wajib diapiki senajan kelakuane elek. Kiai ulama. Sing nomor 2 umarok pejabat pemerintah. Sing nomor 3 tonggo. Kanjeng Nabi dawuh manis takhafal jiran khasiral manafi. Sapa wong remehno tonggo, mongko wong iku ngrusak kemanfaatane tonggo. Duwe tonggo apik diapiki, duwe tonggo elek. Rawani jawab modele.
Duwe tangga apik diapiki ben tambah-tambah apike, duwe tangga elek diapiki ben gak nemen-nemen. Teng ngriki enten tangga karo tangga sing boten rukun. Kula niku asline pun curi gaget wau. Kula pengajian iki biasane yo ngelumpuk dari ngarep kene. Teng wingking ngriku lho, kuwatah wong wedok-wedok nglumpuk ning kono kae. Aku yo mikir ning kono kok gak melok dadi siji ning ngarep yo apa duwe musuh ning ngarep to piye. Tolong wong kok ora rukun karo tangga, ngerusak kemanfaatane tangga. Napa kemanfaatane tangga? Kathah. Umpami enten kobongan mulat-mulat sing nulungi dhisik dhewe dulur Surabaya apa tangga? Tangga. Jenengan gadah derek kepaten ninggal sing duduk kuburan wi dulur Jakarta apa tangga? Tangga mulane tulung sing rukun karo tangga. Mangke sing boten rukun karo tangga, tulung mangke dalu niki ndang didodoki lawange. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Sing jero omah mikir iki kok kaya suarane musuhku. Ki dalu-dalu rene iki ngajak geger ketok iki. Ngajak geger wis aku tak siap, tak siap. Eneng apa, Le? Dalu-dalu kok gawe dodok-dodok lawang ngajak geger neh to piye? Ora yo ora, aku rene iki ape njaluk sepura. Wong yahono, yahene kok gak rukun yo aku njaluk sepura sing akeh yo sing wis yo wis. Alah-alah, 5 taun kowe ra wawoh, 5 taun disapa ora gelem melengak, saiki dhep-dhep njaluk sepura ning apa? Wis to yo wis to, sepura dhisik to, engko tak critani. Yo wis tak sepura ndang crito ning apa, Lek? Sampeyan dek menggak nekani anu to. Kuwi lho santunan anak yatim karo silaturahim ulama karo umarok sing dadi dadakno cah NKN UI. Ya terus? Lah iki sampeyan dek mung teko to ora? Aku yo teko yo tapi putuku sing anak yatim ngajak mulai ngantuk dadi aku yang mulai dhisiki. Perkara tak wasi kok nek sing mulai terus. Enek ngene kok nduk isin ape mulai. Lah terus? Lah yo dik menglo Pak Yai niki ngaji sing rukun karo tangga wayah takok ning kene yo ning sing wong gak rukun. Kathah lah wong-wong nglirik aku kabeh to yo. Aku yo isin lah terus aku ki terus njaluk sepura rene. Halah-halah. Biasane pengajian ora tau njaluk sepura, saiki njaluk sepura sampean ngajine apa dik meng? Ngene lho yo. Ngajine dik meng iku duwe tangga apik kaya aku yo kon ngapiki, duwe tangga elek kaya kowe yo kon ngapiki. Gegerne yo wis. Jajakane rukun timbang ngangel. Allahumma shalli ala Muhammad. Termasuk ibu ngapunten benjing niki tanggal 10 Asyura. Sakniki pun 10 Asyura. Dik wau sampun poso nggih. Sapa wong poso Tasya'a Asyura tanggal 9 10 mongko wong iku dosa-dosane setahun sing kepengker disepura dening Allah. Allahumma. Apa sing dilakoni tanggal 10 Asyura, tanggal 10 Syura siji poso pun jenengan lampahi. Nomor loro silaturahim ning gone ulama, sampean benjing kang dolan ning gone Pak Yai sapa sing sampean senengi njaluk donga siji. Sing nomor telu sunaineh bagi wong lanang ngekei hadiah sing terbaik kanggo sing wedok. Dijanjeni. Tajribiyah ulama ampun membuktikan wong lanang gelem ngekei hadiah sing wedok wong tuane. Ibu bapake lan bojone ngekei hadiah mongko Gusti Allah bakal nikel-nikelno 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Bojo kula ngeten iki pun kula tawani, "Mi njaluk apa sesuk tanggal 10 Suro?" Cara jenengan dadi bojo kula njaluk napa? Mobil. Mobil wis duwe. Tahun lalu, Ibu. 2 tahun lalu. Kula teng ngene maros pas kula Ponorogo. Ibu, niki tanggal 10 Suro sunahe niku kula maringi hadiah jenengan apa? Emas nggih mumpun nate kula tumbasne. Dhuwit nggih benulan pun kula paringi, jenengan nyuwun hadiah napa? Umroh napa? Anu. Nek jawab maro tuwa, "Le umroh tahun-tahun ngarep wae le, sing penting saiki aku gawekno omah sing apik dhisik." Mikir nek umroh cukup 20 juta, lah nek omah ya ora cukup 50, tapi gak apa-apa.
Dadi menantu sing apik niku ya ora apa-apa. Pun Bu, nggih kula damelke griya 50 juta insyaallah tahun ngarep jenengan dongakne kula angsal nek dilipetno karo Gusti Allah 10 kali lipat sampai 100 kali lipat berarti tahun ngarep aku duwe penghasilan 500 juta setengah miliar. Kula damelke griya 50 juta pas tahun berikutnya kula gadah celengan setengah miliar. Pak Muklas sesuk ngono bojone tukokno 100 juta to apa ngene oleh 1 miliar kok. Jenengan ngoten nggih mangke dalu nang njaluk hadiah. Lah nek angel aduh piye bojoku gak duwe duit gampang Bu mangke dalu ngomong karo bapake, "Bapak aku njaluk hadiah apa gawekno anak sing apik." Ngoten nek. Leh, Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku Bapak Ibu saged nyumebarake agama Islam kados ngeten niki ora kok perkara Kanjeng Nabi tanggane niku apik kabeh mboten. Masuk Kanjeng Nabi nggih gadah tangga sing kelakuan elek. Kanjeng Nabi niku nate Bapak Ibu nek ajeng jamaah salat subuh karo tanggane niku dicegat ning sotwe kurma, Kanjeng Nabi liwat wantem telek unta, pelek kena pipine. Kanjeng Nabi ngertos nek sing ngantem niku tanggane, Kanjeng Nabi namung donga, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah mugi panjenengan paring hidayah pancen kaum kula dereng sami ngertos. Kanjeng Nabi liwat malih te wantem telek unta pelek kena pipine. Kanjeng Nabi ngertos nek sing ngantem tanggane, "Halah tanggaku dhewe gak popo ngoten." Pak, umpama sampean ajeng jamaah salat zuhur terus karo tanggane de wantem telek sapi wonge bapake, Pak. Oh, sapa mes? Sadu. Wong kene kok kuwereng-kereng modele. Medeni wong dadakan. Kanjeng Nabi mboten, Bapak Ibu. Suatu saat Kanjeng Nabi niku lewat. Berhari-hari lewat mboten enten sing ngantem. Berminggu-minggu lewat Kanjeng Nabi mboten enten sing ngantem. Kanjeng Nabi tanglet para sahabat, sahabat dalem, "Ya Rasulullah, si fulan ning ndi ya kok gak ketok?" "Lho, jenengan mboten mireng ta ya Rasul?" "Krungu apa? Si fulan niku sakniki sakit ya Rasulullah, si fulan niku sakniki sakit." Ibu, bapak, ana wong bendino nglarakno atine sampeyan, bendino ngantemi telek unta. Terus sampean krungu sing ngantemi telek unta sing larakno atine lara. Sampean omongane pripun? Sapa mi bongkoh ya wis. Bojone sapa sing muni? Bapak Ibu, Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku Sayyidul Anam, Kanjeng Nabi niku gustine para makhluk, gustine menungso, wong sing paling akhlake paling apik sak alam donya. Kanjeng Nabi mireng nek tanggane lara tek, Kanjeng Nabi gak tau iling eleke. Niku Kanjeng Nabi. Kula jenengan nek dadi wong apik niku ya duwe tanda, tandane wong apik niku nek petuk wong iling apike niku wong apik. Bu, sampean kok petuk wong tek iling apike, oh sampean wong apik. Lah sampean kok petuk wong tek ileng elek, oh berarti sampean wong elek. Kanjeng Nabi mireng nek tanggane sakit banget temen aku sahabat, pripun ya Rasulullah? Lah ana tangga lara kok aku gung krungu, aku gung tilik. Ya wis nek ngono aku tak ndang tilik, tak ndang tilik. Nggih Kanjeng Nabi mboten, monggo monggo kula dherekaken ngoten. Kanjeng Nabi langsung tilik, tok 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 niki dereng salam kranten tanggane niki tasik kafir. Sapa? Muhammad. Krungu jeneng Muhammad Bapak Ibu, tanggane sing kelakuan elek niki meruntus pucet raine. Perkara wedi. Muhammad zaman aku kuat. Muhammad zaman aku sehat tak antemi telek unta. Lah saiki aku lara, aku gak duwe tenaga, aku lempok Muhammad kok rene, jangan-jangan aku ape ditekek ngono perasane. Perasane Kanjeng Nabi kelakuane kaya dhek. Idza sa'a fi'lul mar'i sa'a dzununuhu. Wong iku nek kelakuane elek, wong liya-liya prasane kelakuane elek kaya dhek. Ana apa Muhammad? Aku kurung kabarkan nek sampean sakit, aku kepengin tilik. Ya mlebu gak dikunci. Kanjeng Nabi mlebet. Kanjeng Nabi langsung demek bathuke. Puah nas ka awake sampean. Demek tangane puah nas ka awake sampean. Niki pun mulai berbesmili Bapak Ibu, Kanjeng tanggane Kanjeng Nabi sing kelakuan elek pun mulai nangis. Muhammad, kanca-kancaku sing kafir, tangga-tanggaku sing kafir kae. Sing ngongkon ngantemi telek unta ning sampean Muhammad, sampai detik ini tak ada satu pun yang menjenguk, gak ono siji-siji sing nilii Muhammad. Lah sampean sing tak larano bendino, sampean sing tak antemi telek bendino, lah sampean kok nilii dhisik dhewe ngoten.
Muhammad dungakno Muhammad, muga-muga aku ndang waras. Dungakno Muhammad, muga-muga aku ndang waras. Iki cara sampean sing dadi Kanjeng Nabi paling cepuk walik, Pak wong. Ya tak dungakno, tapi sesuk aja baleni maneh lho ya. Jek diiling-iling. Kanjeng Nabi boten Bapak Ibu, Kanjeng Nabi niliki langsung demek bathuke, demek tangane labak satuhurun insyaallah. Allahumma syfi anta syafi la syifa'a illa syifa'uk, syifa'an la yughadiru saqama. Niki ngantos sak mangke dados tradisi Ibu Bapak, jenengan nek niliki wong lara tek tangga tek bateh nek niliki demek bathuke demek tangane niku sunnah. Terus donga padha karo dungane Kanjeng Nabi. Nek mboten saged donga padha karo dungane Kanjeng Nabi nggih, dungakno nganggo Jawa mboten napa-napa. Nek niliki wong lara demek bathuke, gak usah kuwatir Kak, gak usah kuwatir, insyaallah sampean waras. Demek tangane insyaallah Kak sampean waras, gak usah kuwatir ngoten. Aja kok niliki tanggane mbok demek bathuke. Lih lorone sampean ki ngene iki lek. Lah ning apa? Lah ponakanku kae kawete ya ngene to lek. Lah piye? Mati to lek. Lah iku niliki perkara pengin ngegetno ya kuwi. Bapak Ibu, niki berhubung sing niliki Kanjeng Nabi, sing ndongano Kanjeng Nabi mustajab. Mustajab. Sehat, waras. Muhammad apik men agamamu. Muhammad apik men prilakumu, aku jaan melu dadi pengikutmu Muhammad, jaan aku melu agamamu Muhammad. Kanjeng Nabi dengan akhlaknya wong kafir iso mlebu Islam. Kanjeng Nabi ngislamno wong kafir. Para sahabat ngislamno wong kafir. Para tabi'in ngislamno wong kafir. Tabi'i tabi'in ngislamno wong kafir. Wali songo ning Indonesia ngislamno wong kafir. Bayai Hasyim Asy'ari ngislamno wong kafir. Salafus saleh ulama-ulama kula jenengan sing apik ngislamno wong kafir. Niku cirine ulama sing salim, sing hanif, ulama sing selamat, ulama sing lurus ngislamno wong kafir. Soale ngapunten Bapak Ibu sak niki-niki kathah. Neng media sosial neng Jakarta, Surabaya, Solo, Semarang ngakune kiai, ngakune ulama tapi gak gelem ngislam no wong kafir, tambah senengane ngafir ngafir no wong Islam. Tengriki enten apa mboten wong sing senengane ngafir no wong Islam. Nek eneng dangon rene sekalian mumpung aku jek untuk serengen. Wong kok senengane ngafir no wong Islam. Akhlake Kanjeng Nabi niku ngislam no wong kafir, aja kok geleman ngafir ngafir na wong Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki pun jam jam 11 luwih sedasa menit. Niki lanjut napa sampun? Sampai jam pinten? Sampai jam setunggal. Ya wis sampe ning kene dhewe lek aku tak mulai lek. Kok nggarap wong sangane tetek. Kula pengajian mboten nate ngliwi jam 12. Nggih, nembe teng mriki kok ketoke dawal. Wong kene senengane dalu nggih. Ya wis nek ngono. Kula pengin mampir kayangan api mangke. Kangen kula kalih kayangan api. Ngeten. Terus piye carane ngapiki tangga? Sopan termasuk nek tangga sakit ditiliki, nek tangga kapundhut ditakziahi, nek tangga ngundang ya di ditekani dirawuhi lah nek tanggane utang ya di disauri disauri sing utang tanggane kok sing nyauri sampean nek tanggane utang ya di paringi. Bapak Ibu akhir-akhir niki kula prihatin. Kula sering iling dawuhe Kanjeng Nabi akhir-akhir niki. So akhir zaman sedekah merajalela. Fakir miskin kopen. Anak yatim kopen. Napa menika tanggal 10 Suro ngeten niki anak yatim kopen, fakir miskin kopen. Bangun musala gampang, bangun masjid gampang akhir zaman. Sing angel siji, ngutangi tangga. Akhir zaman tangga karo tangga ora gelem utang-utangan, senengane utang duit mana. Terus sing Kanjeng Nabi so akhir zaman kabeh wong padha mangan riba, kabeh wong mangan duwe anakan, hanya satu hasta, dua hasta, orang yang tidak memakan riba tapi matane blerengen saking akeh debu-debu riba. Kapan niku Bapak Ibu sak mangke? Jenengan tingali sak niki cah gak listrik wis ditemplai, Anda butuh uang cepat cair hubungi. Wit pelem wis ditemplai, Anda butuh modal tanpa survei hubungi. Loro sing ra ditemplai masjid karo musala. Iki wis ditempleki kiamat. Bu, sampean gak gelem utang tangga kena apa? Mboten diparingi.
Ha modele sampean ngono. Nek wayah utang griseni wong, nek wayah nyaur hawat-hawat elah. Enten tiyange teng mriki? Wes rungokne. So akhir zaman sedekah merajalela anak yatim kopen, tapi ora ning sing do gelem ngutangi tong. Jenengan tingali kitab nopo mawon kesepakatane ulama ittifaqul fuqaha ngutangi tangga kuwi ganjarane luwih akeh tinimbang sedekah. Sedekah iku apik lakoni terus, tapi ngutangi tangga kudu luwih mbok lakoni. Mulane kula niku iling. Riyen niku enten ulama asmane Khatib Al-Baghdadi Bapak Ibu. Dia seorang ulama juga seorang entrepreneur, pengusaha. Teng pundi-pundi Bu, teng sae niki enten duwite teng sae. Kangge napa e nek menawa tangga nglentuk ditakoki le kok nglentuk? Nggih Pak Yai, butuhan kathah mboten gadah duwit. Duwit kok Bu. Pikir iki lho kula nyonyo nang dinggo ngoten. Tak utangi. Mana Pak Yai? Kiai kok nganano duwit ora nyonyo ngoten nang dinggo. Teng mriki enten Kiai model ngoten niku. Walah suudzon sampean kok mboten. Urung mbok jajal kok wis muni mboten. Suudzon kuwi dosa. Numpak bikal, numpak kendaraan ditakoki petuk tanggane ngelentuk lek kok ngelentuk nje Pak Yai butuhan kata mboten gadah duit iki lho duit nang dinggo ngoten. Suatu saat Bapak Ibu Khatib Al-Baghdadi niki sakit 2 minggu sakit mboten enten tangga siji-siji sing nilii piyambake atine susah matur kalih putrane nak nje bah aku ki wong apik ta wong elek nak. Lah pripun Mbah? Lah nek wong apik nak lara rong minggu menthi tangga ya gelem niliki nak. Lah aku ki tangga lara rong minggu kok belas gak ana sing niliki, jangan-jangan aku ki wong sing elek. Sekedap Mbah, sekedap. Nek rumaos kula ora ana wong apik kados jenengan, sekedap. Kula tak tanglet tangga ki wetengen, pinggir omah ditakoki. Lek. Ya Gus. Jenengan mboten mireng ta lek nek Abah niku sakit. Ya krungu Gus gak krungu piye. Lah sampean kok gak tilik? Aku ya pengin tilik Gus ngene iki ngempet pengin tilik tapi aku ora mentolo Gus sampe tilik. Lah nenten apa lek? Lah wong aku iku duwe utang urung iso nyaur. Pinggir omah takoki meneh pinggir omah takoki meneh ternyata Bapak Ibu satu kampung niku sedaya gadah utang kali Khatib Al-Baghdadi. Bah, ya Nak. Tiang-tiang niku bah mireng jenengan gerah bah, atine do susah kepengin tilik tapi mboten mentolo kepengin tilik. Lah kok gak mentolo ning apa nak? Ternyata bah sak kampung niki sedaya gadah utang kali jenengan. Ya Allah Nak. Gara-gara utang, gara-gara duit nyebabno terputusnya pahala iadatil marid. Nyebabno terputusnya pahala nilai wong loro. Nek ngono Nak, pripun bah? Maghrib ki umumke ning masjid. Maghrib ku umumke ning musala, ning prapatan, ning embong. Umumke sapa wong sing duwe utang karo Khatib Al-Baghdadi bengi iki lunas. Wong sing ning masjid nek wiritan krungu ya bubu antare ra kapra alhamdulillah alhamdulillah. Seweneng sing ning prapatan ora jamaah krungu pungman ya cocok iki cah. Dalu niku kuwatah ingkang niliki Khatib Al-Baghdadi saking kathah niku sampai lawange sempel. Iki lho utang ora gelem nyaur nyempelno. Mulane tulung wong sendang harjo niki tulung. Nek kepingin utang mboten sah teng bank konvensional sing ribawi. Mboten sah teng finance gadekno BPKP sertifikat sawah mboten sah. Tulung mulai mbinjing nek kepingin utang tenggene Pak Lurah mawon nggih. Seneng wong ngene iki mesti sesuk. Iki Pak Lurah rawani ngetok ndelik ae Pak Lurah sing wani ngetok Pak Woni dadakan. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, ngeten. Gara-gara riba niki, Bu. Empun didawuhne Kanjeng Nabi, dosa riba itu dosanya lebih besar daripada berzina dengan ibunya sendiri. Tak baleni. Dosa riba itu dosanya lebih besar daripada berzina dengan ibunya sendiri, tapi akhir-akhir iki dosa riba iki wis dianggap halal. Akeh aliran-aliran sesat sing muni saiki kune gak duwe utang mana mergawe ora semangat sing guyang-guyu kaya kerasa modele kaya tau muni model. Gusti Allah teng Al-Qur'an dawuh ya ayyuhalladzina amanu la takulur riba at'afam mudha'afah
Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, jangan kalian makan riba. Sing riba iku dosane tikel matikel, bungane tikel matikel. Wedya Allah, hindari riba, uripmu ayem. Niki nek cara kula njenengan ngaji tafsir enten mafhum mukhalafah. Sapa wong duwe utang manak? Sapa wong duwe utang riba? Aja delok sithik gedene, aja delok cilik gedene. Aja delok sithik akeh, tapi nek iku riba, Allah akan mencabut rasa bahagia dalam hatinya. Masa sithik lak sak juta rong juta, nek ku dhuwit meneh Allah akan mencabut rasa bahagia. Bu, tanggal piro saiki tanggal piro? Tanggal 17 Pak, lha ning apa? Waduh, karek telung dino neng, dinek golek kebetan ki neng. Sing lanang kok pucet iki mikir apa Pak sampean, Pak? Mikir utang. Saya tidak berbicara apa yang Anda ingin dengar, saya berbicara apa yang harus Anda dengar, dan ini sudah terjadi. Ibu, ngeten loh. Pejabat pemerintah berhak mengatakan, itu hak mereka untuk mengatakan tanpa adanya bunga, tanpa adanya riba, akan terjadi depresiasi mata uang, akan terjadi inflasi, mereka berhak mengatakan seperti itu. Tapi seorang ulama, seorang kiai, seorang ustadz juga harus selalu memberi keseimbangan dan harus selalu berani mengatakan bahwa riba is slavery, riba adalah perbudakan. Mboten di perbudak pripun jenengan, isuk nyambut gawe, awan meruntus keringet, benging lembur, tapi pikiran rata wayem, sing dipikirmu cicilan, cicilan, kreditan, kreditan. Kapan merdekane jenengan iki? Iki diterus napa ora? Kok ndang sing semaput? Ene sing lenger-lenger bongkeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Orang sekarang itu ada dua, Pak. Jadi wong teng alam dunia niku sakniki jenise loro. Satu, ada orang yang kaya sesungguhnya. Dua, ada orang yang kelihatan kaya. Tak baleni, hanya kelihatan kaya. Orang yang kaya sesungguhnya niku pripun Bu? Ya wong sing duwe-duwe tenan, 5 juta duwe-duwete dhewe, 10 juta duwe-duwete dhewe, gak mikir cicilan, gak mikir kreditan, itu orang kaya. Ada orang yang hanya kelihatan kaya, tak baleni, hanya kelihatan kaya. Ketoke tumpakane mobil apik, omahe mentereng gede, ketoke bisnis usahane jalan, ketoke tapi BPKB sertifikat sekolah kabeh gak ning sing munggah. Dikuliahno barang kadang-kadang. Itu bukan orang kaya, itu orang yang hanya kelihatan titeni nek wis lara 3 wulan. Titeni nek wis lara 6 wulan. Angsuran gak iso mbayar, bunga gak iso mbayar, titeni, sodakallahul azim, kukut apa-apane, Pak. Pak, wah kok lenger-lenger mikir apa, Pak, zaman bawah. Ngene kaya nelongso. Biasa, Pak, wah kesel-kesel bar kirap. Mumpun sambat, Pak, wah dik, Pak, ya aja suwe-suwe aku dik mung kesel bar kirap. Wong-wong wis kesel. Ini sing seluku-seluku rak nek asam aurat kata ya sampean. Nggih. Ngeten lho, Bu. Kenek apa wong saiki kok seneng hanya kelihatan kaya? Ayo hidup semurah mungkin, Bu. Muharram ini mengajarkan kemuliaan terhadap kita. Bu, tolong sampai nek duit-duit 2 juta, Bu. Nek kepingin tuku tas, tukokno tas rego 100.000 wae. Sing 1.500.000 lebokno tas, gowo ngalor ngidul rak atine sampai nayem. Ora kok wong saiki. Duit-duit 2 juta, kepingin tuku tas rego 2 juta ngalor ngidul nggawa tas ra ning isine. Ngono kuwi sing nyusahno ati ya ngono kuwi. Sing tasane ning isine to ra. Nggih. Ngeten lho, riba niku gampangane ngeten. Jenengan kok ketoke ndelok kula ekstrim. Kula mboten ekstrim. Saya di pondok punya kelas namanya Debt Free Center, di FC, kelas bebas utang. Tamu kula nek dina Senin rata-rata wong kebulet utang tok, Pak. Ana sing 1 miliar, ana sing 6 miliar, kemarin orang Madiun 6 miliar. Tapi alhamdulillah nek badhe tenggen kula utange lunas. Alhamdulillah. Teko pondok utange lunas. Bagaimana? Saya punya ilmu cara cepat nyauri utang. Niku enten ilmune tapi gak tak terus tak terang saiki sok ben. Saiki nerangno ngeden-ngedeni supaya sampean tidak terjebak riba. Ngeten lho ibarate, Bu, sampean wis apik-apik duwe bebek 100.
ditakoki tanggane, "Lek, BBM kok akeh?" "Iya, yu. Satu sok." Lah ngono ki ya kena nggo butuhan, alhamdulillah ngene iki bathiku benulan papat tok. Sing telu tak nggo butuhan, kok sing sitok ki tak nggo celengan, jenenge wong watu pilek sak wayah-wayah, suntik sak wayah-wayah, mulane aku ya nyelengi to, yu. Tapi bebek to, Lek. Lah ning apa? Sampeyan gak pengin duwe garangan. Garangan ku ya motor ya mobil lho garangan. Ya pingin yu, tapi aku ngene iki ra duwe dhuwit, sing tak nggo apa? Lek, iso yu saiki nekakno garangan ra usah nggo dhuwit. Lah piye carane? Cukup fotokopi KTP. Lah carane? BBM kan batine papat. Iya, koko sing telu tetep nggo butuhan, sing sitok pakakno garangan matuk. Iya iya iya. Ya wis garangane tekakno rene, garangan ditekakno tengu-tengu ning jero omah. Bulan pertama BBM bati papat, sing telu dinggo butuhan, sitok pakakno garangan. Bulan kedua batine papat, telu nggo butuhan, sitok pakakno. Bulan ke-6 bebek embrodoli ora bati. Bulan ke-7 bebek embrodoli ora bati. Wis to, tek bebek 100, tek bebek 1000 sampe ora bati, bebeke entek dientekno. Paham. Mangke jenengan nek mantuk tangleti bapak ibu ngaji apa? Paham langsung. Pun-pun, Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo dibiasakno ngutangi tangga. Napa kula pun insyaallah. Kula mulai 2014, insyaallah pengajian teng masjid kula piyambak, pengajian teng musala kula pun biasa. Nek utang aja utang bank. Nek utang aja finance, nek utang aja koperasi simpan pinjam sing ribawi. Nek utang ning nggonku. Alhamdulillah mulai sak RT. Sak RT paling 70 kakak to, sak jutaan ya 70 juta. Alhamdulillah sakniki pun mulai 4 RT. Alhamdulillah. Tapi tak betesi, Pak, nek utang ning nggonku kudu sak juta tok. Ora oleh luweh, ora oleh. Perkara butuhane wong iki mestine nggo mangan iku cukup sak juta. Ora renor-renor utang. Ustaz, ana ngopo? Utang Ustaz pinten 7 juta. Lah kok gawe apa? Gawe teras lho, Ustaz. Aku lho niku mbangun karek sithik terase tok rung bar. Lah sampean kok gak anu lah delok to terasku yo jek elek ngoten. Gak tak utangi nek nggo bangun teras. Yo tak utangi sak juta tok. Iki kok mau weneng ki mikir utang to mikir opo lek sampean lek? Wis sesuk diangen-angen sesuk wae lah. Saiki diterusno dhisik ngajine setengah 12. Nomor 1 sing wajib diapiki senajan kelakuan elek. Ulama, kiai. Sing nomor loro, umarok, pejabat pemerintah. Sing nomor telu, tonggo. Sing nomor papat, kerabat. Kanjeng Nabi dawuh manis takofal akriba khosiral mawada. Sapa wong remeh no kerabat sanak famili, mongko wong iku ngrusak kasih sayang, ngrusak kerukunan. Duwe bate apik diapiki, duwe bate elek. Pak de apik diapiki, pak de elek. Dulur apik diapiki, dulur elek. Teng riki enten Pak D karo ponakan sing mboten rukun. Pak Wo iki wargane sampean iki Pak Wo iki piye ta Pak Wo? Enten tangga karo tangga sing mboten rukun kathah saiki. Dulur karo dulur enten sing mboten rukun? Iki artine teko apa ora? Sing bagian ngrukuna tangga niku ora RT nggih. Rawuh napa mboten Pak RT? Rawuh. Teng riki RT iki diparingi bengkok napa mboten? Lah bener. Wong nyambut gawe ora tau dikeki bengkok ya ora patek nyambut gawe mulane do gegeran. Nek enten dum-duman duit kanggone pejabat pemerintah, kanggone BLT sak piturute, DAK sak piturute ngoten iku PKH sak piturute, tepak tanggane sampean melarat gak umban, sing sampean celatui RT apa lurah? Lho. Nek entem dunduman raskin sembako dadak sampean rauman sing mbok celatu RT apa kami tuwa? Ya bener. Ora oleh pokoke ora pokoke bengkok mbok celatu terus. Mulane RT niku nek disingkat ya tepak trae, RT. Rugi terus. Ora oleh bengkok oleh lan celatu. Ora apa-apa Pak RT aja ngokel Pak RT. Kula angsal kabar sampean sing mlebu swarga dhisik dhewe niku RT. Allahumma Pak Wo karo Pak Lurah guri-guri. Nggih, RT niku cepet mlebu swarga soalé berjuang tanpa tanda jasa. Ngriki
dulur karo dulur mboten rukun sebabnya napa Bu? Sampeyan ora rukun karo tangga iso ngaleh, tangga iku wong liya. Wong sendang jajakane rukun nangel ngaleh ning klumpang. Kono ki klumpang to ndilik? Wong klumpang ayu-ayu ganteng-ganteng gak popo, tangga kuwi wong liya. Wong kene jajakane rukun nangel ngaleh ning unut gak popo, tangga kuwi wong liya. Tapi jenengan mboten rukun karo pakde, ora rukun karo pakle, ora rukun karo dulur, minggato teko Jakarta, minggato teko Papua, dulur salawase dulur, geteh salawase geteh, ora iso dijolke wong anyar. Bahasa ngeten iki saged dipahami? Tak baleni, dulur karo dulur teng mriki mboten rukun sebabe napa, Bu? Heh? Iki tukang syuting iki wong sendang to wong adoh? Warisan. Sing kene iki sing wong ayu-ayu iki, dulur karo dulur mboten rukun sebabe napa? Warisan. Wong sing terhormat terhormat iki lho, nek iki wong wedok biasa Pak kedonyan iki biasa. Tukang syuting kedonyan biasa golek dhuwit ae. Ngene iki sembangan iki syutinge iki. Separuh harga saudara maksudnya ya? Iya, harga saudara. Iki lho wong sing mulya-mulya jawabane rak beda, Pak. Dulur karo dulur mboten rukun sebabe napa, Pak? Ya kok padha lek sampean lek. Sekedap-sekedap niki pun jam setengah kali welas Bu, warisane niki dibahas napa mboten? Dibahas napa mboten warisane? Bahas. Demi Allah kula dik wau disusul kalih panitia teng telon dander neng pasar. Panitia yora ngajak salaman yora apa dadah Pak Yai nggih monggo, yora salaman, yora apa pelencing. Mulane mboten sempat ngobrol. Dugi-dugi ngriki, panggil kali Pak Kang Muklas, panggil kali Pak Lurah, Pak Wo, ngobrol demi Allah, sing diobrol ora bab warisan. Sing diobrol banyu NU. Ning kene kok ana banyu NU nggih niki gawenane MBC. Wong-wong ya tuku, wah angel Pak Yai. Lah kene iki mbelani sapa gak mbelani NU-ne? Tolong benjing. Nek tumbas ini mbok yojo sing liyane, nek tuku ngene iki tukuwa banyune NU. Mbelani rakyate dhewe, mbelani negarane dhewe. Soale saiki akeh wong tuku-tuku nggone wong loyo ae, nggone dhewe ora gelem ditukoni. Bahas niku mboten bahas warisan. Kula dek wau tanggut panitia, ate adan ngadakno kira bere ngadakno pengajian apa ae tujuane ayo ndandani awake dhewe. Jadi ngaji dahulu niki tujuannya dandani awake dhewe, mboten kepingin ngenek isi A, si B, si C. Sepakat nggih? Ya wis, nek sepakat tak bahas warisan. Kula kuwatir Pak Wo. Mantuk kok ndang panitia dicelatu. Wong ibu kandhani ye warisan. Mboten, tujuannya kanggo dandani awake. Oke. Aslinya dulur karo dulur ora rukun mboten sebab warisan. Ada satu ayat dalam Al-Qur'an, ngapunten niki mboten tafsir, mboten takwil, tapi ayat niki saya gunakan untuk leverage, untuk pengungkit. Mukaddimah prolog mawon, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Ibu ngapunten ayat niki kanggo wong lanang. Jadi ngapunten jenengan ngrungokno ya oleh ganjaran, orang ngrungokne mboten napa-napa. Niki kanggo wong lanang. Bapak wong lanang iki rungokno dhisik ya wong lanang, aku tak ndang sing wedok aja ngrungokno gak apa-apa. Bapak, wong lanang kuwi nek cukup ilmune, cukup bandane, wong lanang kuwi oleh rabi loro, telu, papat. Menenge dhisik to. Teng gremeng dadak. Aku ngendani sing lanang, wong lanang-lanang kuwi kok cukup ilmune, cukup bandane, wong lanang kuwi oleh rabi loro, telu, papat. Tapi Gusti Allah dawuh teng Al-Qur'an walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Hei, laki-laki yang menikah 2, 3, 4, kalian tidak akan pernah mampu berbuat adil. Ai fi qulubikum, maksudnya adil di dalam hati kalian walaupun kalian menginginkan keadilan itu terhadap istri-istri kalian. Pak, wong lanang kok duwe bojo loro, telu, papat, mesti dicoba karo Allah ning ati ening salah sijine bojo sing luweh desa mesti. Semanten ugi ibu termasuk ahlah iku anak
Bu, sampean duwe anak loro, telu, papat, mesti dicoba karo Allah ning ati eneng salah sijine anak sing luwih dise mesti. Ngeten iki biasane wong tua ora krasa, tapi anak krasa nek dibeda. Anak sing rapati disenengi udan-udanan, bal-balan awake panas. Gak sekolah le, panas, Bu. Delok to. Wis dikandani wong tuwa. Orang nurut, aja bal-balan, aja udan-udanan, ngene iki, saiki awakmu panas neh, nyuntikno neh. Wong ora gelem nurut wong tuwek. Ora ngesakno bapakmu iki lho, bapakmu mergawe ra ro wayah golek dhuwit, gegerik kileng-kileng. Perkara ora tau kelamben nek ning sawah. Saiki oleh dhuwit entek kok nggo suntik, anak sing ra patek disenengi. Anak seneng ati ya untuk disenengi udan-udanan, bal-balan awake panas. Gak sekolah lek panas, Bu, ndelok to. Ya Allah, lah kok kaya ngene panase. Pak, Pak. Ini apa tau bukok bengok-bengok anak em kilo piye tau pak, pak kok panasnya koyong ini, delok delok iya bu, lah kok panasnya koyong ini, lah piye tau bu boh pak, boh ini anak em sing iki panas pak, boh biasanya ngempet pingin nopo rawani kondo biasanya pak wis tau le ngomong pingin nopo le, sing penting waras ngoten bu itu paham gak maksudnya gak? Gak sampai kadang-kadang ngenten pak, ibu, nek bapak mboten, bapak niku wong ngapain, ibu biasanya senengane ngiting-ngiting kongkon niteni wong-wong. Lek. Ning apa? Sok ben aku nek tuwek karo pakne iki lho melok anakku sing iki lho lek ngajine pinter sekolah sregep anakku sing iki. Ora kaya anakku sing klumpang. Lah genyo anakmu sing klumpang alah-alah bojone cerewet ra kaprah. Sok ben aku melok anakku sing iki lho ora kaya anakku sing sendang. Lah genyo anakmu sing sendang tambah nemen. Sampeyan melok anak iki cah ngunut iki, cah ngunut iki. Sing muni iki cah ngunut. Bapak Ibu ngapunten. Anak sing rumangsa karo wong tuwa ora pati disenengi. Ngoten niku biasane kawit cilik ora pati disenengi. Ngoten niku biasane nek gedhe tambah gedhe, tambah mandiri. Mertikel, etos kerjanya tinggi, pinter nyambut gawe. Akhire anak sing ora pati disenengi wong tuwa ngoten niku biasane sukses, Pak, biasane. Ya, tapi ora kabeh sampean kok senduk-senduk ya ning sing ra sukses barang ya ning kok sampean wayem model. Ya ning sing ra sukses barang ya ono. Lih, lha anak sing rumangsa dimanja karo wong tuwa, ngoten niku biasane sampe gedhe ya manja. Akhire sing dimanjaki nikah tenan, bareng nikah wong tuane melok dheke tenan. Lah wong tuwa tambah sepuh, tambah sepuh, tambah sepuh, sering sakit-sakiten. Seminggu nyuntikno pake, seminggu nyuntikno mboke, bojone ngrem Mas, ini apa tadi? Duluri sampean kira telu to Mas. Kelumpang eneng, terus ngunut-ngunut, sing muni iki cah ngunut kok ngunut-ngunut. Sing muni iki cah ngunut. Kelumpang eneng, sendang eneng. Lah piye to, Dik? Lah piye? Lah yo ngene iki piye? Jajal pake mboke iki lara-laronen. Suntik mangan wis awake, listrik wis awake, butuhan apa-apa awake to, Mas. Mbok yo ngene iki yo suntik-suntik njaluk urun dulur. Dirah cah ngunut ya sabar to Dik sabar ya ya kok aku tak dolan ning Klumpang ya aku tak dolan ning Klumpang dolan ning Klumpang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ning apa le adoh kok ngunut kok rene gak ro pape sing onakan cek brongkal kabeh to piye. Aku ki ya pengin dolan Mas. Lah pengin dolan masalah apa? Ah pengin cerita masalah pake karo mboke lho Mas. Ngene lho le jeri cah Klumpang. Masalah pake karo mboke wi bahas koko dhisik. Saman disugoyo apa lo karo Mbak Emilan yang diumbe dhisik kadek mengko kok mbok wasi tok gak mbok umbe-umbe wis nang diumbe dhisik to Le. Terus cah ngono ki ngombe dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mas. Ini gak boleh. Gula ning Klumpange untuk larang ya Mas. Lah ning apa to le kok takok gula bering pedes iki lho ora kaprah Mas. Aku ki rada seneng sing untuk legi-legi sithik ngono Mas kok pedes e ora kaprah. Ya ora le pondok gula iku ning ndi-ndi ya padha wae kok kuwi dik mengiku ki Mbak Em lho kesusu ketoke disuguhno lali gak diudeg ketoke iku. Mbok grisakeni ae kok. Ya ora sing grisani sapa wong disuguh-suguhno dhewe kok. Wis to le kok ngenebuk gula bering pake mboke piye. Lah ya ngene iki piye Mas?
Aku wis rong minggu Mas ngene iki Mas disatru karo bojo. Ngene kleru aku wis gak ditakoki karo bojo. Lah ning opo le kok satru karo bojo? Ku gara-gara Pak Emboke. Mangan aku listrik aku butuhan opo-opo aku to Mas. Embok ya sampean iki dadi dulurku ya melok urun-urun suntik. Dulure kelumpane jawab ya penak. Lah ya to Le, sampean ya roh dhewe. Pak Emboke iki kawe cilik opo-opo kuwe. Sangu sekolah akeh dhewe ya. Kowe sing gelek ditukokno klambi anyar ya. Kowe sawah ya mbok garap, omah ya mbok nggoni. Ngene lho Le, ngene. Piye Mas? Sing sabar. Pancen ngrumat wong tuwa kuwi abot, kowe kudu rido Le, kowe kudu ikhlas. Mulane ganjarane wong gelem ngrumat wong tuwa kuwi sumpen swarga nek kowe rido, kowe ikhlas. Mulane kowe kudu sing sabar tenan ya, sabar, ikhlas Le, ikhlas ngoten. Dadi cah ngono waduh rene iki njaluk urun dhuwit ra dikake dhuwit mau dituturi kon ikhlas. Dolan yang sendang ya ngono nae. Bapak Ibu ngapunten, wong tuwa krungu sambate anak. Dan geger karo mantu nek bar suntik wonten ati mboten kepet. Pak, apa Mbok? Iki diterus-terusno Pak, anak ngunut iki iso pegatan, Pak. Lah ning apa to Mbok? Lah ya nek sampean bar suntik aku bar suntik geger karo bojone. Satru karo bojone sampean piye nasepe putu nem Pak? Lah piye to Mbok maksud tem piye? Lih, anak am Sendang Harjo ki lho, ketoke kok sukses. Kabare kok mobile 8. Lah terus sawahe jere kok 80 hektar. Iku mbah wong Sendang Harjo sapa ya ora roh. Lah terus? Lah ya timbang sing ngunut geger ae ayo melok anak sing Sendang ngono piye to Pak? Ya ora apa-apa to Mbok, tapi ya kandha anak sing ngono dhisik kok ndang piye to piye? Ya kok tak kandha. Kandha. Le, nggih Mbok. Tak sawang-sawang le nek Pak Empak karo Mbok bar suntik kowe kok geger karo bojone. Ngene lho, rumat keluarga nem sing apik. Sing apik karo anak bojomu, rumat anak em sampai gede. Nek penyebabe geger iku Pak E karo Mbok E, dulurem sendange katake kok sukses, Pak E Mbok E tak melok ning kono-kono piye? Nggih mboten napa-napa to Mbok wong padha-padha anak, padha-padha berhak ngrumat. Nggih, mboten napa-napa, benjing rebo nggih kula terne ngoten. Ngetero cah apa wong tuane padha ngetero cah mondok dadakan. Disewakno tosa, Pak. Ngertos tosa? Rodo telu ya, rodo telu. Kasur digowo. Dandang digowo. Ndang pakane mbokane tengi, tengi ning dhuwure tosa. Bawareng teko sendang kene anake kaget. Ya Allah Pak Mbok niki enten apa kok kados tiyang boyongan. Lho ki pancen boyongan, nak ki pancen boyongan. Anake Pak Mboke sing sukses ketoke sampeyan nak ya, Pak Mboke tak melok sampeyan nak ya, Pak Mboke tak melok sampeyan. Anake Sendang gak kuat ngempet Pak Bu nangis drodosan. Ya Allah Pak Mbok, kawit alit kula gadah cita-cita birrul walidain. Kawit alit kula gadah cita-cita ngabekti ning gone wong tuwa loro. Alhamdulillah donga kula diijabah dening Allah. Jenengan kok purun nderek kula. Matur nuwun Pak Mbok, punten ngriki mawon. Mboten sah teng putih-putih. Kula rumat sae jenengan. Punten ngriki mawon nek njaluk apa-apa karek kondo Pak Mbok, tak turuti pun mboten sah teng putih-putih ngoten. Anake Sendang kok dilawan. Ya soleh anake Sendang. Bapak Ibu, wong tuane teng ngriku seminggu kalih minggu. Lagek ngerti nek mantune sing wedok ki duwe anten dhuwur senengane siaran. Ning pinggir omah ya siaran. Lek sampean krungu ta ora ning apa Pak Mboke lu melok aku mara tuwa, padahal mase ku kawe cilik ra patek disenengi. Pinggir omah ya siaran neh, ning toko ya siaran, mase ku kawe cilik ra patek disenengi teko pasar piring siaran. Bakul rengkek krungu, bakul blonjo krungu, mbokane krungu dhek. Ngaleh ning klumpang ngaleh ning klumpang. Mbah mantu kok. Teng mriki ya ana wong tuwa ngulah ngaleh ngoten niku. Kok ana wong tuwa ngulah ngaleh ngoten niku kadang-kadang mboten salah anak. Iku kadang-kadang salah wong tuane dhewe dicoba karo Allah ning ati ora padha diketok-ketokno. Ya iki sing nyebabno anak karo anak gak rukun. Ya iki sing nyebabno dulur karo dulur gak rukun. Sapa? Wong tuane dhewe. Bu, jenengan nek kepengin anak karo anak rukun ning ati oleh ora padha, tapi zahir njaba wajib padha. Yuk, anak em telu sing pinter dhewe sapa yuk? Kabeh pinter. Mbah nek jare gurune tak kono dhewe kono ngono. Soale ngeten Bapak Ibu, enten lho wong tuwa niku mirangno anake ning ngarep anak liyane, mirangno anake ning ngarep anak liyane.
anakku lek sing iki pintere ra kaprah, nek tangi yo isuk, sregep, resikan, perintah-perintahane yo gampang, sekolah oleh ringking, ngaji oleh ringking, anakku sing iki gak kaya cok iki. Lah genya sing cok kebluk, iki lho gak kaprah. Kopro ra kaprah, mbah anak kok beda-beda. Iki lho sing nyebabno anak karo anak gak rukun. Pak Wo, anake sampean 3 ini sampean sing mbok eleki sapa, Pak Wo? Karek sok ben. Rasah dirembuk. Tek-tek sing iki, tek-tek sing iki, ya kuwi lho sing nyebabno anak karo anak gak rukun. Basa ngeten iki saged dipahami napa mboten? Sing muni warisan mau sapa? Dulur karo dulur gak rukun sebab warisan. Sampai sak pira warisane sampean? Ternyata sing nyebabno gak rukun niku atine wong tuwa dicoba karo Allah mboten saged adil zahire. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Nomor 1 sing wajib diapiki senajan kelakuan elek. Ulama. Sing nomor 2 umara. Sing nomor 3 tangga. Sing nomor 4 kerabat. Kerabat kuwi ya wong tuwa, marotuwa, pakde, palik, mingsanan, minduan niku kerabat. Sing nomor 5 sing terakhir jam 12 iki. Kacek karek 10 menit. Tambahi male. Sapa sing wajib diapiki senajan kelakuan elek? Bojo. Kanjeng Nabi dawuh manis takhofa ahla khosirati bal ma'isyah, sapa wong remeno bojo mongko wong iku ngrusak sandang pangan apike dhewe. Bu, duwe bojo ganteng diapiki, duwe bojo mrongos. Mlete nem, mlete nem. Bapak, duwe bojo ayu diapiki, duwe bojo ireng. Dijoli-dijoli mletene. Bojomu perawan iku asine wis kuning, Lek. Bok rabi kowe bocak matone lho ngene ireng. Ayu iku yo nggawa biaya, ayu. Ngoten, Bu, nggih. Nggih, pengin bojo ayu ora gelem bondo. Bocak matun tek-tek dijoli. Dirumat sing apik. Lah nek ditambah iku bener, Kak. Nikah niku gampang. Sing angel gawe keluarga bahagia. Kanjeng Nabi dawuh syirarukum mu'azzabukum, saelek-eleke sira kabeh ya iku wong sing ora duwe bojo. Tak baleni, saelek-eleke sira kabeh ya iku wong sing ora duwe bojo. Menawi teng mriki tasih enten Mas Joseph ndang rabi. Joseph sapa? Joko Kasep. Joseph sapa? Joko Kasep. Nek teng mriki tasih enten Joko Kasep ndang rabi, saelek-eleke wong ya iku wong sing ora duwe bojo. Pancen nikah iku gampang, sing angel gawe keluarga bahagia. Nikah iku hukume sunnah, tapi gawe keluarga bahagia hukume wajib. Mulane dalu niki ayo diikrarno. Mulane sunnahe 10 Muharram niku ngekei hadiah istri tercinta supaya napa ada ikatan batin, dilipat gandakan oleh Allah. Ayo diikrarno, awake kudu bahagia. Pripun carane gawe keluarga bahagia, Bapak Ibu? Siji, kudu iso hifdzul lisan, iso njaga omongan sing apik. Tolong, Bu, ngomong sing apik karo sing lanang. Bapak ngomong sing apik karo sing wedok. Soale akeh wong wedok iso ngomong apik karo wong liya tapi gak iso ngomong apik karo bojone. Akeh wong wedok-wedok nek petuk wong Pak Lurah, Pak Lurah jenteng putih Pak Lurah, nek basa nerkenek kaya Solihah. Bojone disentaki ben dina. Teng mriki enten wong wedok ngoten niku? Ya jal angkat tangan. Wong wedok kok ngoten. Tolong, Bu, nek saged karo bapake ngomong sing apik, nek gak iso alus gak popo, ngomong sing apik, nek saged basa. Jajal wong sak Sendangarjo sakmene kae iki sing basa karo bojone angkat tangan. Sakmene kae iki mboten ana sing basa, Pak. Ya Allah. Kula pun curiga kae wawasne. Ki sing lanang kok kuru-kuru ki mikir opo? Kegeleken disentaki bojo ketoke iki. Tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku jenengan tingali nek nimbali Siti Aisyah pripun? Ya Humairah. Wahai wanita yang kemerah-merahan pipinya. Nek nimbali Umi Habibah, ya hanta, wahai kekasihku, ngoten nek Kanjeng Nabi. Jenengan saged tiru, Bapak? Ibu? Mangke nek nimbali bapake mantu aja pak neh. Mangke nek nimbali bapake papang. Bojone sampean mbok celuk paparang ora iso mingkem, Bu, goyo ae. Mbah, bar santunan tak ndoh dadi sampean, Mbah. Bingung saking bombonge ati. Ya maksudnya kenil ngono lho, Pak, kok gak paham-paham sampean, Pak.
njuk jelas noai. Ngoten Pak nggih, mangke nek nimbali ibu iki ngoten, tiru Kanjeng Nabi. Nek nimbali umi nggih saged. Nek kepengin rodok mesra ya mamang. Wong wedok mbok celuk mama, Pak. Biasane mbok celuk bu, mbok timbali mama, langsung nabrak lawang jebrang. Saking ora roh dalan, saking wis ora kaya bancik leng lemah. Nggih. Pun, Allahumma shalli ala Muhammad. Hifdzul lisan, iso njaga omongan sing apik. Sing nomor loro, ciri khas keluarga bahagia niku bisa menciptakan keluarga smile, murah senyum. Nek bahasane Kanjeng Nabi ya dakhulu ilaihim dhahikan wa yakhruju minhum dhahikan. Wong lanang pinter guyon karo sing wedok pinter gawe guyon karo sing lanang. Ini ciri khas keluarga bahagia. Loh, akeh Bu wong lanang pinter gawe guyon karo koncone tapi gak iso guyon karo bojone dhewe. Akeh wong lanang-lanang nek ning warung guyu lekek-lekek, nek ning embong prapatan guyu cekakakan, pinter guyon karo bature, bojone liwat meneng cep bohong kok bojoku liwat. Eneng wong lanang model ngoten niku. Pripun-pripun, Pak? Mulane terus Kanjeng Nabi, khairukum li ahli. Wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik menurut keluarganya dan aku Rasulullah adalah orang yang paling baik menurut keluargaku. Mulane Bapak Ibu gawe rumah tangga niku padha karo gawe omah tenanan. Sing penting pondasine sing kuat. Iman takwane sing kuat. Terus kamari didandani sing apik, jeronane, temboke sing apik, lagek gawe njobone, tik dapur, tik teras. Wong liya aja pentingno dhisik, sing penting jero iki lho dipentingno dhisik. Ana wong ndak gawe omahku, masyaallah terase diapiki. Bojone ngomong, "Pak, eneng apa?" Jedenge, "Pak, bocor kabeh, Pak." Alah-alah ora ketok wong. Kamare, Pak, kamare lho, Pak, ndang dirumat. Alah-alah ora petok wong. Iki lho sing penting ketok wong. Ciri bojone nek muni, "Lah nek ngono, Pak, rasa gawe omah, gawe teras wae." Wong kok gawe teras ae, pentingno wong liya ae. Celaka Pak, sampean duwe bojo sitok, duwe anak telu, ndang anak bojo gak ngefan karo sampean, celaka. Istri itu harus ngefan sama kita, Pak. Anak harus ngefan sama kita. Lah piye carane ngefan yo turuti. Turuti nek wayah butuh apa yo dikeki ngoten. Yo bojo kula niku ngefan Pak kali kula, masyaallah. Anak-anak kula ngefan kali kula. Sing winginane tenggen kula niku sinten sing lare-lare ibnu mriki winginane. Nek sing nate tenggen kula mesti ngertos. Kula biasa nemoni tamu ngenten iki. Lagi 10 menit wis tak jak omongan apik, wis tak gawe ngombe, dadak anakku sing cilik teko. Abi. Apa le? Ayo bal-balan, Bi. Aku ngomong karo tamuku, Pak. Iki anakku, Pak. Sampean sebagai tamu wis tak mulyakno, wis tak gawe omongan, wis tak gawe ngombe, iki anakku, Pak. Tetep swarga donya iki tetep anakku, aku tak bal-balan dhisik. Aku mesti mentingno anakku timbang sampean. Sampeyan nek wong ora patek jelas. Anakku ki jelas anakku donya akhirat. Aku tak bal-balan dhisik, nek betah enteni gak betah mulia. Family keluarga saya adalah top klien saya. Tidak bisa diganggu gugat. HP niki kula salap ngarep tujuane napa nek menawa umine nelpon tetep tak angkat. Umpama ibu kula nelpon tetep tak angkat, umpama anak kula nelpon tetep tak angkat, masih kula ning dhuwur panggung tetep tak angkat, mereka adalah orang terbaik saya. Sing tak openi yo bojoku anakku. Masih ning dhuwur panggung lha opo ngreken sampean? Sampean kira wong ora jelas kabeh to. Ora yo. Bahasa seperti ini bisa dipahami maksudnya. Kula biasa Pak, malam Selasa ngaji tafsir. Kula tafsir Nawawi nek malam Selasa. Setiap malam Selasa teng pondok nggih ribuan ngeten apa ratusan ngeten niki kathah tiyang. Dari berbagai daerah, tangga-tangga kula piyambak sami ngaos nek malam Selasa. Anak kula sing umur sekawan tahun biasa Pak, wayah bismillahirrahmanirrahim ape maca tafsir anak kula sing umur 4 tahun. Kok ngendi-ngendi-ngendi. Abi. Mikir diayok. Nyunyanyani saiki senengane nyanyuni lho ya jamalu jamalu boh lagu opo kuwi. Pokoknya jadi sabian-sabian aku rapat tak dunung. Kula ngomong karo jamaah, Pak, iki anakku. Dunia akhirat anakku seneng karo aku. Sampean-sampean iki yo nek betah, Pak, enteni. Gak mungkin aku nyentak anakku demi sampean, gak mungkin. Dunia akhirat gak mungkin. Orang mungkin aku lele melok umimu kono, api-api ngaji gak mungkin. Usia 4 tahun bagi saya adalah sebagai seorang raja.
wis lesak katokmu, wong-wong ora penting bagi abi, sampean sing paling penting bagi abi. Kalau kita bisa seperti ini, bagaimana mungkin anak tidak ngefans sama abinya? Bujuk kula pol ngefans kula. Kula nek malam Ramadan wonten niku biasane kan ngimami teng beberapa masjid kota, nyuwun sak jus ngoten. Kula nate mantuk Ramadan jam 12 bengi badhe ngimami tarawih. Dadak teng isor bantal kula nenten surat. Untuk abi lah kok kanggo aku kok ya tulisane bujuk kula. Abi, saya tahu kapasitas keilmuan abi, saya tahu kekayaan abi jumlahnya berapa. Eman-eman bi umpama sampean duwe bojo aku tok. Abi berilah kemuliaan untuk kubi, menikahlah lagi ngoten. Aku maca karo ndredeg ini. Iki cara Pak Wo sing oleh surat ya budalmu ah. Kula anu Pak Wo. Tak guga bojo kula niku Pak Wo. Ayo ketoke sing paling fair Pak Wo kok. Mboten gelo Pak Wo nggih. Mboten go kenang-kenangan Pak. Bojoku tak teblek, Umi bangun. Gerangkat, enten apa Mi? Iki sing nulis sampean. Nggih. Bener sampean, aku bukan wayah. Lah ya to bis. Nek riyo ngene iki aku yo isin. Bojone koncone sampean loro telu. Bojone sampean kok aku tok ngono jenenge. Aku yo isin bi ngene iki ngoten. Berilah kehormatan terhadap kubi, menikahlah lagi. Tak omongi, yo Mi. Nek ngrukono bojo loro, telu, papat, aku iso, aku duwe ilmune. Nek Pak Wo kene pengin wayah kok pengin rukun, tak meguroni ning aku, tak ulang Pak Wo, gak apa-apa. Nek kon ngrukono bojo loro, telu, papat, aku iso, aku duwe ilmune. Tapi delok ning gurine omah yo ana pondok. Bocah-bocah iki lho mining atiku lho beda-beda. Ana bocah pinter aku ora patek seneng ya ning bocah ndablek ning atiku seneng ya ning. Ini bukti bahwa Allah tidak memberi keadilan terhadap hatiku. Aku iso ngrukuno bojo loro, telu, papat, tapi ketoke aku gak iso ngrukuno saka anak-anakku. Wis lah Mi, gak usah mikir norno. Sudah cukup satu-satunya istriku, dunia akhiratku hanya kamu. Wah. Bojo kula sekisuk ning rangkul terus kula. Istri itu harus ngefan gak sama kita. Nggih. Lah makanya kena apa keluarga bahagia ini jadi kunci kesuksesan dekadensi moral, kebobrokan moral anak-anak bangsa saya ini bocah nom-nom don dablek, bocah-bocah itu don nakal sebab apa? Mereka tidak merasakan baiti jannati, rumahku adalah sur mulanya titeni anak-anak yatim karo anak biasa nek tengeriki anak yatim biasanya nakal apa pinter? Wong gini, wis kebujuk ngeten bu. Nabi Isa niku nate mlaku-mlaku ketemu karo iblis nggawa kendhi loro. Dilalah karo Gusti Allah dikersakne iso ningali iblis nggawa kendhi loro. Nabi Isa tanglet, "Hei iblis, dalem Nabi Isa. Iku apa sing mbok gawa kok kendhi loro?" "Ngapunten ya Nabi Allah, umpama jenengan mboten nabine Allah mboten kula jawab. Tapi keranten kula niki diutus Allah kengen jawab, kula jawab." "Ya wis nang dijawab." "Kendhi loro ning tanganmu iku apa?" Iblis jawab, "Niki sing kendhi ning tangan-tangan kula niki awulayan iblis. Sing kangen kiwa niki madu." Terus iblis. Nabi Isa tanglet, "Lah awulayan kok nggo apa iblis?" "Awulayan iki tak nggo ngawur-ngawuri raine anak yatim supaya anak yatim pinter kaya apa ketok nakal. Anak yatim ganteng kaya apa ketok elek sebab anak yatim kuwi raine diawur-awuri awu layan. Mulane anak yatim kuwi asine pinter cuma mbok anggap nakal soale raine diwur-wuri awu layane iblis. Wes anak yatim ning kene pinter apa nakal?" "Lah sing tangan kiwa iku apa iblis?" "Sing tangan kiwa niki madu." "Lah kok nggo apa madu?" "Tak nggo ngoser-ngoseri lambene wong-wong sing seneng ngrasani supaya wong ngrasani kuwi nikmat, legi." "Bu, sampean kok ngrasani nek jengker wong le, kowe krungu ta ora eneng apa? Wong sendang apa eneng sing wayah kowe krungu ta ora? Sapa-sapa-sapa karo iblis dioseri madu, les." "Luwegi tambah penak. Wis, nek wis sampe garing temok neh dioseri. Mulane benjen nek wong rasani madune kok legi." "Madune sapa?"
iblis. Makanya baiti janati, rumahku adalah surgaku, ini ku konsep supados kula njenengani duwe keluarga sing bahagia, duwe generasi-generasi sing kuat. Dari mana? Dari keluarga bahagia. Njenengan tinggal ibu cah nom-nom saiki do nakal niku soale kawe cilik mereka tertekan. Kawe cilik urip cah cilik-cilik niku tertekan. Cewili wis dikongkon sekolah, nek teng mriki sekolah umur pinten nggih? Umur 3 tahun pun dikongkon sekolah. Niku sae. Apik cah sekolah umur 3 tahun niku apik, tapi nek carane bener. Nek sesuai karo mandate Menteri Pendidikan dan Kebudayaan, nek carane kliru bahaya. Dirungokne, ada 3 dampak. Nek 3 tahun iki sekolahe jenenge apa? PAUD, terus apa? TK. RA mboten enten. RA, RA, TK, TPQ gak apa-apa. Gara-gara bocah saiki niku kecilian sekolah. Sekarang ada 3 dampak, Pak. 1 dampak sosial. Apa dampak sosiale? Gara-gara ono PAUD, gara-gara ono RATK iku saiki, akeh wong wedok-wedok iku dadi macan ternak. Macan ternak iku mama-mama cantik antar anak. Kawit bar subuh ora ngreken bojo, kawit bar subuh ora ngreken anak, sing direken awake dhewe. Wedake iki kandele karo guru TK-ne kandel macan ternake. Teng mriki enten macan ternak ngoten niku. Rungokno dhisik, ini dampak sosial. Tolong aku gak mengi ngeterno bocah sekolahku ya penting. Tapi tolong delok wayah, nek masuke jam 7 mbok ya jam 7 kurang 10 ngeterne. Kok nek ustaz-ustazae masuk, gurune masuk, murete masuk kelas, tolong macan ternak ki mulya. Ora kok macan ternak ngelumpuk ning ngarep. Limo ning pojokan. Rebundingan sitok rebundingan, vario sitok vario, kudung abang sitok kudung abang, digarap ngene delok sing lanang gak karek kuru kuru. Aku tahu takok sing lanang. Sing rebundingan mi, sing lanang penggawane opo? Opo masa ngedas? Ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Ini dampak sing pertama. Ada dampak yang kedua namanya dampak spiritual. Apa dampak spiritual kuwi? Setiap majelis taklim Ibu, Bapak, setiap majelis zikir di situ banyak malaikat rahmat. Seperti kados ngeten iki teng mriki enten malaikat rahmat menyebar kerahmatannya. Kasih sayang Allah disebar neng majelis taklim, neng SD, SMP, MI, Tsanawiyah, neng pondok pesantren malaikat rahmat disebar karo Allah. Lah saiki ku ning TK, ning RA, ning PAUD, malaikat rahmat iku gak wani mudhun. Soale wedi karo macan ternak. Nek nger wis nglumpuk wong limo nek wis dikawiti le ra iso leren. Lele, apa? Lele, kowe krungu to ra wis to. Nek wis dikawiti le ra iso leren, ribah, ngrasani sanggon-gon, fitnah kadang-kadang ning padu ning arep sekolahan. Yes. Dampak yang kedua, ada dampak yang paling berbahaya di antara satu dua, namanya dampak psikologis anak. Ibu, bapak, jenengan delok peraturan perundang-undangan masalah pendidikan, anak usia dini, wi aslinya ora oleh dikongkon moco, ora oleh diulang nulis, ora oleh dikenal nurip, biarkan mereka 6 hal yang diajarkan, motoriknya, inteligensitasnya, kemandirian sosialnya, imajinasinya, kewabeh iku nem iku diulangke. Supaya napa? Bocah iku atine ayem. Sakniki mboten, Pak. Bocah iku ora ayem tapi tertekan sebab macan ternake. Gurune iku wis bener, masuk kakak kula guru PAUD. Nek sambat kalih kula mbah-mbah wong kandhanane angel ora kaprah. Anak-anak, ya Bu. Ayo kene gambar wong iki dikasih warna ya, gambar manusia dikasih warna. Cah cilik Pak langsung imajinasine kuat. Rambutnya dikai abang. Tangannya dikai biru. Wetenge dikai ireng. Perkara sering rombokan ireng. Sikile dikai coklat. Macan ternak ibuane mlebu. Le, apa Bu? Lah wong kok rambutnya abang. Weh kok bijine melek, wong iki rambutnya ireng. Lho weteng kok ireng lho weteng opo? Hayo hapus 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 ora? Dihapus, Pak.
Bocah kawe cilik ora punya imajinasi, ora duwe kreativitas, mok diloloh karo buane, didudohi karo buane, ngene. Ini ada dampak, namanya dampak psikologis anak, sehingga kemandirian sosialnya. Anakku ora tau sekolah. Anakku sekolah paham TK umur 3 wulan baru kelas 1. Nek wis kelas 4 pinter dhewe, kelas 1 rung iso maca rung iso nulis ben rapopo. Tapi kok nek wis kelas 2 iso maca iso nulis, kecerdasannya meningkat karena dia di usia kecilnya sudah bahagia. Saiki gak waktu prolokoto bocah cilik iki. Bijine elek cuwetok iki. Buke sini. Padahal buane biyen bijine yo 6. Ibu bapak ngapunten, ada masa murohakoh jenengan tingali teng semua kitab, ada masa murohakoh usia 14 tahun, ada masa murohek, ada masa khuriyah, masa dimana anak kepingin bebas sebebas-bebasnya, yaitu usia 14 tahun. Nek kawe cilik wis ora duwe kemandirian, ora duwe karakter, ngaji perkara wedi pakane mbokane ora iso menikmati rasane ngaji, sekolah perkara wedi pakane mbokane titeni nek wis umur 14 tahun, mereka ingin bebas, ora kena diloroi. Makanya ajarkan karakter, ajarkan kemandirian yang gone anak, bagaimana dia menikmati di usia pendidikannya. Lho Mas, ya kula mbok pikir biji terus, Bu. Kula biji kula nggih apik biyen. Kula niku sekolah riyen SMP Negeri 1. Sak kelas isine 36. Kula ringking 18, Pak. Ringking 18. Ya pinter ringking 18 cah 36. Tapi bapak ibu saya mengajarkan ilmu kehidupan yang sebenarnya. Kula mantuk ditakoki le, lha iki kok eneng bahasa Inggris biji 66 yo. Mbah ngene iki aku ki yo katek. Bahasa Inggris tak apalno sing apal yo mau I love you tok wiliane ra iso-iso. Jire bae mboke, ora apa-apa le, ora apa-apa. Sing penting kowe ra tau ndume salah karo kancamu, bapak ibu bangga. Kue nurut karo ibu guru, bapak ibu bangga. Kue ratau ninggal nang sholat, bapak ibu bangga. Masalah bahasa Inggris biji 66, nek kue wis tenanan gak popo. Sing penting perjuang no. Sing penting kue belajar sing tenanan. Bapak ibu lo gak biye-biye. Ada satu nilai sing bapak ibu niku bangga. Nilai pendidikan agama Islam. Biji kulo mboten nate 8, mesti 9, 10. Wis le, iki tok le. Cukup iki tok, insyaallah pak emboke ku rido. Orang-orang besar itu dilahirkan dari orang-orang yang berjiwa besar. Orang nyetoti, tidak, tapi diarahkan bagaimana anak niki berkarakter. Iki nek tak terus-terusno ketok gak barbar. Monggo ndonga sareng-sareng. Masya Allah, pun jam 11 apa? Ya Allah, jam 12 luwih papat. Niki ingkang dengani Pak Yespo. Nggih, saking kula cekap mbeli, tolong acara dalu niki sing paling penting donga. Kula mudun aja sampai bubar dhisik ngenteni dungane Mbah Yai. Kok ana wong bubar saurunge donga, mulya gak apa-apa, tapi teko mah kok titeni, dikeloni gendruwo sampean. Nggih titeni. Pun ngentosi Mbah Yai saking kula hidinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.